Laras PLBR. Oke, sip. Sing anu iki kok sing angel iki ya. Rungokno ya. Oke, ngerti rekaman Sangga Buana bawa ayun-ayun. Gondrong biyen. Ayo. Yo iki menungsane. Iki karo anu le, nuwune pamunte, Mbak. Pripun, Pak? Iki yo karo nuwune pamunte Mbah Darno Kendil. Oh, Mbah Darno Kendil. Ya ini sih renggah, iki mau bisi kok. Do lali aku capek ngunduh lho. Oh iya. Mantuk kok, Mbah, sana yo. Mbok nanggap, Mbah. Apa-apa kok ditawani. Engko, Pak. Caping gunung pilok barang. Laras cilik teguh. Yo. Yo sinden-sinden dirungokne iki. Lali. Wira tau iki. Yo. Sapelan bengi nyawang. Gendere. Kona. Saya ini segelengnya mboten. Iki duduk cengkok le. Lha pripun? Menggeh-menggeh. Wis napas kok. Yan memajang mung karo janur kuning. Pelok biasane slender. Ora. Iki pelok barang. Yo ken nganyane. Ken sing ora enak. Kembang wae weton. Gunung. Kowe sampe ndalang swara ngene iki. Terlalu payu. Tak ungkuli, Pak. Pacitan sarwi. Pandu sing ngendang sing semangat mesti paringi. Oh iya. Parnas. Grup wis e. Odan. Opo enek kanca-kancake mlak ditransitke ning omahku kono. Lah iya. Ngentekke duren pirang-pirang ngentekne kerupuk rong plastik karo sapa. Lah drembone iki lah. Terus yang panggung ya digowo. Masalah tenan jeneng aja kanca. Kuwi mau lene kok lek warta. Oh, lek warta. Wedus. Lek warta wedus. Loh, iya pancene ngono kok. Engko isih kelingan anu kaya tembang wedus iki apa jenenge? Warta wong erene. Mbah Utu. Oh iya. Eh, Pak. Malah ngilang. Nanane. Panas sudah naling-aling caping gunung. Nadyan wadon sarwi. Langi butuh coba lanang yen dek cilik iso iki tak saiki ra iso Pak inumane banyu bening wayo ra dodok tapi gunung. Sing iso pelok barang ayo. Pak Rizki. Oke, sing. Ane ewa. Cek hop mikirian, mikke dianurian. Cek mikke angkatan pertama yang langsung los. Jas tes. Mat. Jarak ngelingan.
tuwo. Pelok barang, iya. Iras iras iris. Pelok barang aku nyuwun sarung jagung. Sarung jagung. Buka bonang. Nggo nyesuaikan laras lan parete. Iya. Sarung jagung. Monggo Mas Ulung. Pun bukani. Mengke kormawon. Nggih, yo sarung jagung. Sebab lakon isih dawa, Slendro. Iya. Iki ngaturke duka ingkang sinuwun. Aning negara Ngamarta. Lah iya, lampune pateni. Iya. Ayo, ngudak duka ingkang sinuwun, ayo tak dereke, Mak. Kandane kang sekara gadung kelawan kembang-kembang menur kangas semua rom wirna lan yata-yatan kadi kusuma pangambar ambar mawur kusing tupaku melon
kalon awor meko ler membo patoro. Aja turu sore kaki ana dewa ngang lang jagat nyangking pokor kencanane isine do ngatatulak sandang lawan pangan ya iku bagian nipun ong ong. Lain ngono to wau ingkang wonten ing Paseban Jaba sang Werkudara ngawe radya bala ngamarta bekamber amblaper aroping calonipun bumi goncang kancing langit kelap-kelap katon berbintang sang mawe kandrung oh
mugi kepareng ngali lan nyekar ing tepi kawuriti beng gending montronya ing dina samangku anak-anakku kabeh wae kowe kadut ka contor jawa dene kowe wong kucluk Antasena wonten dawuh tinimbalan Romo wonten dawuh tinimbalan Romo ana wak nimbali lan celuk marang anak-anakmu Pandhawa sajana bab ingkang wigati iya kabeh panjen keporo nyoto ing dina samangko negara Ngamarta lagi tintrim mula kowe minangka nom-nomane praja negara Ngamarta melu sengkut gumregut piye carane negaramu ayem ayom tentrem betengi negari barate kaya duwekmu dhewe apa sing tok wenehke marang negaramu ngestaken dawuh tinimbalan bagus yen to kaya mangkono ayo sira Gatut Kaca Antarja lan kowe Antasena aja keri balekke Wadyapala saka negara Giribajra mbuh piye carane anggon mung reka daya bapakmu sing awe-awane murid ngestaken dawuh Kanjeng Rama mawal sengaring kroya Thank you.
Coba mung laku ning mungsuh payo ora pangling kuwi Antarja lho kok ngerti bendina kumpul ning kota pangling dembon tai dhewe bene timbang tai bocah ning kene ora jange nang opo salah wis diakhiri ra gelem gowo ora oleh. Iya dah iya. Tak ini oke. Terus cakap mudik. Mat pora kowe. Eng tengah dalan ke papa kantor jo. Sumingkir bakal tak lewat. Jenengmu ki sapa? Ora perlu kenalan, wong arep perang, arep mati. Lho, kose to. Mbok arep mati ya ki nek mati mudeng jenenge oh sing tak pateni kae, kose kae ya ngerti. Ngono lak ya marem. Ora. Jenengku Temenggung Tirta Karno. Tirta iki banyu, Karno iki kuping. Dadi banyu metu saka kuping. Jijiki. Lho. Disumpet ae. Ya di yen di apa? Dijabel. Ngojo dijabel, engko ndak milih iki iki ngene iki meh milih. Gilani iki. Ora gilani apa? Sing baku kowe ora mentem. Ora, ora aku ora gresik kok. Kayaknya bareng yang tadi Banyolan ya, ora. Pas kulitnya tak anggur. Anggap mau apa? Seminggir apa ora? Ora. Yang tau warp lewat halan ini udah bisa ngelangkai bangke nontor. Papo! Papo warap apa? Bagus. Marangi tatal ngeriat jauh tanganku dalam penerdiadamu. Yang mau sak bangga nontor siras piro. Iki Tirta Karno sing bakal magut pupuh. Di sing jenenge Puntadewa kok nyembah delaman sikil tak tugle glune cangkeme. Thank you.
yang ah eh hut hut ah ah hut hut ah yay hey iki cepol jelas kamu hut hut tak oh iki jaluat ho ah masan hut ho het het ha hai wa hut lo hik hut lo iki hut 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 yan oh ha oh hut hut he het ho hai ha wet hut yan Hey!
Jadi sambil hut hut iki hut sandak ho oh awas tunggu cekel rot jadi pengewan-ewan jotakon tuso hit bro oh hit bro hut ha wah ya ya muanuman prodo anyar lagi tinggu iki mesti iya nek wis seklek cacah koyo oh ora len ora iki hut hey hut lo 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 hut ha edian angel mencekel-cekelane hut bro hut hut hey edian lo hey edian oh jos ape-ape ape arep piye nek kiyayane wah si panse Pithecanthropus erectus kentus hot hey ho hot het hot hot it yo sek ngerahmu dek men men hot hey lo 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 ah hei hei iki jalukan haid haid iki awas gie hut hei anggo ngono. Mari ni. Pindho ae, tak candak lah. Jotos so. Oh. Hut. Hey, hut. As. Yo, hut. Hut. Oh, ah, oh, ah. Jot. Oh. Hut. Oh. Awas, dimani lo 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 sik mah bedhok rurung rurung ngono wong loro hut wong loro sing sepel Kakang Adi yo hut lo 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 hut gong Cina hut bangun kepalanya mau malam Idri bro eh oh yong oh hut hey oh tenor ho oh. Hit yo hot oh oh hot oh
Hey, ho, ho. Hit. Candiak. Iki on hot. Hey. Hot jar. Guodok mentol. Hot, hot. Oh, ho. Hot. Eh, col lagi. Oh, jadi candiak. Col lagi. Hot. Saron lu anu Roy salon saron lu peking anu petit hut hut hat eh hut pengajaran marayo hut hut sing nentem aja golek perhatian hut hut Pandito kinaryo. Oh. Eh. Saron nih. Hut ho hey. Nah, dimatke wayange. Hut hut. Ho hut. Hut hey. Oh. Hut hey. Oh. Hut hey. Eh urung. Irma omahe mung ngono kuwi. Iya. Hut hut he. Urut. Santai aja. Heeh. Nek kopi kopi ngono. Hut hit hut hit hut ho hut hey hut hut ah hey oh pian panahku lho ulasanku dhewe panah ya. Aku harus mulai selimbuk mangsamu. Nyapa Hendra? Hut ho, hey hut, hut lo, hey, oh panah, hut hut, hut hey, beduk dok, hut ho, hey, hi, hut hut, hey, oh ha. Hey, hut, hut, low, hit, oh, oh, yan, culurit, rok, gulung, wak, petok, lak, petok, petok, hut, hut, dirangel mentoyo, hit, i, hoha, i, ngaleh wong. Eh, oh, oh, pedang, oh, jos, hut, hut, kamanmu sinta, wes culuret, yai singgol, belceng, hut, hut, hit. Cain dong, ge, mat ge, hot, wait, jan, asik asik, aduh, wah sok, masa? Sing iki oh,
Setor dik jembentai. Bu? Ayo kok. Hut ho. Hey, hey. Hut. Hei. Awas. Ya, ra. Ya, ya. Iya. Ho, ho. Hut, hut. Cang tidak sirai. Iki cuan rosa tajano. Duh, mut ya. Santai yo. Mayang nang Mbah Mitra ya. Hut. Hey. Rewel. Udu gawane yo. Coba sabrangku dhewe. Hut, hut. Hey, hut. Jendho hut. Tat candak lah dirah. Iya. Oh, urungi sampe lagi wingi ajar. Hut, hit. Si iki jalukan. Duh, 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 duh. Tronggok SD
Bambang Hamsa kowe mati. Eling dawuh Kanjeng Ibu. Yen to Kakang Hamsa mati tak lompati ping telu. Bisa waluya temah jati, jati temah nirmol. Uripa meneh, Kang. Woi! Melayu-melayu nggih ngatur kitiwasan ing dinten samangke Wadyabala saking Giri Bajra ngetapi-tapi mung sak Wadyabala Giri Bajra ngetapi-tapi nggih ingkang maju wonten ing palagan naminipun Prabu Dembaka menika adinipun Prabu Hamsa ingkang rayi Dembaka nggih Antasena kon maju Antasena kawon lho sik golekno Antarja Antarja kon maju Antarja iki kawon sapa nen Anoman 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 iki kawon lah kowe kula iki kawon lho Yayi Werkudara nendi Bapak Werkudara wonten lah terus ning sing disumbari niku lho sing disumbari niku panjenengan sumbar piye sumbar yen to ana wong sing bule pakulitane sing nendang sing jotosi marang kakangku jenenge Hamsa kuwi sing tak goleki alah kon ngayahi wong-wong arep kono lho Setyaki ora enek Setyaki ditimbal ditinggal solo sale ora dijak Antasena Antasena no kawon Antarja Antarja kawon ya Werkudara anu Kresna Kresna mboten mboten purun yen mboten jenengan mboten purun alah mosok to yen aku ora apa-apa lugu ning kene wis kepenak aku wong tuwek arep ngopo perang ya wis ning padukane dipun tantang ditantang piye ditantang ya ra bolot e ora ogah gelut ya kon bali ngono lho Prabu Dembaka niku sumbar ning nyandak wadi panjenengan. Lho, wadi piye? Wadi piye? Prabu Dembaka ngomong lan matur yen to, "Eh, nyumbari.
sing jenenge Baladewa sing pakulitane bule kon maju lebangsan nyadok mati woi woi yen ora ngono ora tumandang. Ndi sing nyubari pule Baladewa iki lho wonge ayo kon maju tiba ning ndi wae hey kowe jenenge Timbaka iya kowe nyubari pule karo Baladewa kowe wani kowe kowe iki sapa to iki jane iki teko-teko kok ngamuk hey ora mlayu kaya ngono kuwi sik to kowe iki sapa kowe mau nyubari aku kowe goleki aku iya kowe goleki aku orai Gatot Kaca mau ngomong yen to kowe sing nyumbari ayo golahi bule Baladewa. Gatot Kaca iki sapa? Kowe iki sapa nek ngamuk-ngamuk? Kowe golahi Prabu Baladewa iki Baladewa ning ngarepe mata. Baladewa iki sapa nek ora mudeng aku? Bocah yen cangkeme mincram iki ya ngene iki. Ayo yen arep nandingi jenenge Baladewa kon maju rene. Kowe maju. Ayo Juwatosen. Iki lho. Gatot Kaca mau muni yen to kowe nyandak wadiku. Aku ngomongnya ora lho. Dia ngomong ki sapa? Kowe nyandak wadiku ora. Kowe wani karo aku? Yen wani wani. Ayo gelut. Perkarane iki apa? Ora nganggo perkara-perkaronan. Lho ya jelas to. Kudune pomone nek perkara ya dijelaske. Ora ngambi awur-awur ngrebut ngono kuwi. Enek perkarane kabeh. Ora, yen kowe arep nandhi bola aku ki ora kenal kowe. Titik. Ben. Ceklek pisan yo. Yen kowe arep nandhingi Timbaka, kowe kudu iso nglangkai bangkene kakangku. Lu nyumbari bola dewa, maju duglak cengmu bongsok. Ayo. Iki jawan. Iki ae. Ayo. Iki jawan. Ae. Ayo Baladewa sing maju. Sukses. Sukses piye? Kowe nandingi sapa dek nganti kaya ngene? Baladewa. Baladewa mbok tantang, sing mau nantang aku, ora nantang. Aku ora nantang, mbok sumpah ta. Ana sing gelo tumbak cucukan kae. Kowe karo Baladewa dikapakne. Komplit. Komplite diapak? Ya komplit dijejeki, dijuwotosi. Arep ngomong lho aku nyelani angel ora umum. Masa lho. Ora percaya maju. Karo Baladewa iki kalah. Maju, ora nyangkem. Maju, buktekne. Ora. Hei, kowe Timbaka, kowe ning ndi? Eh sapa kowe? Baladewa kandhani kok. Kowe latar. Kowe iki wong wedi karo Baladewa. Alah, yen kowe ora percaya maju rene, monggo tak persilahkan yo. Ditandingi. Sing jenenge Hamsa ndi? Aku maju. Oke. Sip. Aku tanding ngono Baladewa. Thank you.
mlebu rumah sakit. Dioperasi. Tangane ndi? Kok? Mlebu rumah sakit. Pak Bambang, Pak Bambang. Dung dung. Geget gedang. Gedangnya ditugel-tugel. Pak Bambang tuku wedhus. Pak Bambang potong rambut. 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 Hey! Kowe sapa? Mosok pangling lagi mau ketemu. Kowe Hamso? Iya, ora takoni. Oh. Gaman sak menom bijane. Ayo, di gua. Di gua. Gua. Dodok. Aja ngisor-ngisor aku ora nyawang. Ayo, kowe sing jenenge Hamso. Kowe masih timboko. Anggep apa? Aku wani karo kowe. Wani karo aku. Apamu sing tak wedi tungkakku tadiano lek. Sukses. Sukses. Sukses piye? Aduh. Kulodewa iki jan. Ah, kandhani ya. Alon-alon. Jam piro iki? Jam 7. Yo kosek to. Rampunge jam 6 ora pas. Piye? Aku sing duwe gaman sing lampu. Apa? Tak panah rantai kalau dadi batang. Yey! Modiar kowe, modiar kowe. Mati. Kakangku kok dilawan. Lah iya ya dia. Panah rantai lan dari buatan. Heh, modiar kowe ora iso ucul kowe dirantai. Hei, Hamso, kowe tembo kok? Iye. Mangsane apa bola dewa dipanah rantai. Ayo. Ayo ucul kowe. Iso? Yen ora iso ucul, aja diarani bola dewa. Tak sumbari kowe. Wut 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 wut. Kowe ngopo? Wedi aku. Jan mangsane. Lho, gamane Hamso iki ora kena disempeleke. Aku yen ora iso nyepet rantai iki aja diarani bola dewa. Modiar. Ora nyandi di. Bola dewa iki ora bakal nganti ucul saka rantene. Prabu Hamso titenono, ayo. Alah titenono kuwi kok lak pedhot ya. Ora, sing ngomong pedhot sapa? Amsai gamane ampuh, gamane elok.
Kulo dhewe nganti nyempal-nyempal ora bakal bisa. Yen mung nyempal-nyempal rantene Hamsa tak kira ora bakal bisa. Ayo. Para dewa. Oh. Oh, copot to? Sing ngomong ora copot sapa? Hera. Mangsane iki. Hei, kowe. Oh, ora. Mangsane. Ucul iki lho. Ayah ya ampun. Mangsane meneng gole iki tagano. Perku doro. Piye? Kowe tek jer leyeh-leyeh ae. Mesakno kakangmu ka lho. Kakangmu adus keringet. Lah kok mung meneng ae karemu piye? Tak maju. Maju wa. Malik songo. Suwe Prabu Baladewa, mbok pateni karo piye? Salin musuh. Hei, Werkudara, ora ngono kuwi carane. Kowe iki dadi adikku wis pirang taun, wis pirang nganti pirang donya. Ora, kowe mateni mung suwe Prabu Baladewa karo piye? Wong edan. Orang ngono kuwi Werkudara, yen to kowe pancen ngaku. Ngakoni aku, kakangmu ning ora ngono kuwi kanca kok malah kaya ngono kuwi. Kuwi mung suwe kanca ora jombok rebut.
diwangi malah ra gelem. Perkutoro. Ora ngono kuwi carane. Mung suwe kanca, mung suwe kakange direbut karo. Ayo, ora ngono kuwi. Perkutoro. Yen kowe arep mateni Hamsa Dembaka wis kelakon. Ning kowe salin mungsu, saiki kowe mateni ana Baladewa. Ayo, maju di para ngarsa. Cahe nesu. Mereka udara ini ada orang lungguh di saut ngono wae. Resno, wonten dawuh. Mereka udara orang tata patrape. Ora. Ngerti Hamsa Dembaka kowe mungsuhe Baladewa kok malah dipateni? Kula sing ngengken. Kowe nggih. Saiki sing dadi perkara kowe karo aku. Lho, perkarane nopo? Kuwi mungsuh kute dipateni karemu piye? Sing ngengken kula. Lho, saiki kowe wani karo aku. Lho, apa mung sing tak wedeni? Nenggolo tak dono ayo maju di purung arso lu ngopo pamer nenggolo aku yang di cokro gitu ngapain iki ngamuri ibane apa ya ora guyon ngomong rahmen ini mau Hamsa Dembaka mati embun lah butuh gede nih rasa kesel. Dang malik songo, dang garo-garo, dang boyo-boyo, Pak De, aku butuh nih. Ayo, malik songo. Warku dorong, ayo warku dorong. Jano kok. Oh,
Goro garane dalang bocah. Yen arep mangkat sekolah kudu njaluk sangu sim. Sarutomo lawas. Masyaallah. Duren kae. Ya ampun, es. Duren kae genah kae. Jogetane yo. Itong, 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 itong. Sore pajang bulan Mbak Mayang berdiri padha Allah.
piye, lek blegur piye, lek blegur. Jan, matur suwun jan. Bunga aku kang tanpa upama bengi iki kang gareng. Lah iya. Jan kaya ngene iki ngingungkuli lindu mambengi lho iki maksane. Mambengi kowe ya krasa, krasa aku mambengi nonton wayang ning RRI critane ngono. Nonton wayang aku lungguh ning kursi mburi dhewe. Lah kok apa enek wong ngecas iki HP-ne gemundal mandul mandal mandul. Bareng ngono Kang Agus sing nentem iki lindu lindu lindu. Nah sing meking dikira ngomong lindu lindu nyeluki kancane. Lha piye iki? Bareng aku noleh njaba, wah lampu gedhe ning gandul. Walah lae lae. Gedung ya horek-horek kok. Mambengi sing mayang sapa? Beruang laut. Hus. Aku gak ngerasa. Pak anu, Pak Sarmati. Weh, Pak Sarmati. Iya. Sini jero gedung Mas Teguh kuwi. Mas Teguh. Mas Teguh. Sampeyan mau dalu napa, Mas? Kenong. Kenong, weh. Ya ora krasa wong sing enek sing gawe status kok malan. Tak kira ki sirahku ngliyeng sebulane gempa. Nggih piye? Apa enek gempa hubungane karo ngliyeng ning sirah? Lah iya. Bunga aku kang tanpa upama bengi iki. Loh, jan sing nonton iso akeh. Cara dibarke saiki ngono piye? Eh, eman-eman. Ning gelar kelir kaya ngene kok. Iso-iso diringkesi barang kok. Ya ini gitu. Aku nek urung krungu jideman kok. Urung urung nges. Dan lah blangkone mau ning ndi no? Jalukne opo piye? Penemu didu. Blangkon. Lah iya. Senyaron iki sering guyang-guyu. Jineman. Jineman cocak rawa. Kowe ngawur men jineman ya ular kambang apa? Gatik glinding. Cocak rawa ya iso dijenemke nek mangsane. Ku coba melempar manggi. Manggis ku lempar mangga yang aku dapat. Ku coba melamar gadis janda yang aku dapat. Suwo cocak Caman edan wong tu ora pipe rawan. Mana jawab lali wis. Wanci bengi manuke nangis nangis bae margo wati. Margo wati karo manuke yo manuke cucak rawa alah cucak rawa dawa buntute yen digoyang ser ser aduh penak buntute sing akeh wulune yen digoyang ser ser aduh wes wes apa jineman ora saya sesek ngono ki piye der iki mangsane iki lawas tenan jan iki mau di video dikirimke Mbah Kirun iki Sandirono iki Mbah Sandirono santirine jineman Mbak sing jane Om Pimpah jinemane ular kambang nopo gadik gliding ora kadang ular kambang cocok selendro ular kambangnya ular kambang anu Mbak Indri apa yo enek ngitung kok kaya ngono ngambile tetep sing kae sing ngendang jer lirak-lirik ae
Awas lho, nggo sapam lho. Iya. Slendro songo, eh? Slendro songo. Arwana ular kambang wong urip tu kuwi cakepane satitahe apike rungokne ular kambang ya to jambi ngopi ning ngopine rung teko. Lah aku udah ora tekan ngarep. Eh? Udah ora tekan ngarep. Eh? Mas Januar, kula nyuwun kopinipun. Ihi, ihi. Lona. Suwun kanca-kanca saking Solo. Wah. Nanan. Iki malah komplit saka omah. Iya, gamelan sak wayange, sak gawangane. Yes. Kuwi engko songo ta menyura wilane ndang diceklekne, kendang diganti. Siap. Sing ngerone slendro kuwi lak wis, wah, wis marai risine ning kuping.
Nang disekolane lang genah le ganti lak ngono. Oke, sip. Siap. Bari iki tak omongan delok, Mas. Ya. Gamelan wayang kok ngomah. Gamelane ana sitok siji sing engko pasrahke Mas Teguh. Iya. Tak pen. Mboten ya di. Pasrahke tak ora kon ngomah. Mboten. Kendaso. Ayo, sak gawangane, kelire anyar. Lagi ganggu ping piro iki? Oh, Mas Andreas niki. Lagi ganggu ping papat ya kelir iki. Sak wayange, wis patut nggo pagelaran ngene iki wis lumayan. Yo, matur suwun. Kae lho, gubuk asmara. Ono sing wis ngawe-awe. Oke, siap. Woyo-woyo pokoke. Tak ungkuli, wong Mas Narso wae ora enak apa-apane. Tak ungkuli. Ya Mas blegur wae ora enak apa-apane. Tak ungkuli. Nanti. Di anu. Dangdut. Ki boten ndi nek ra digowo, Mas? Ora katut. Aku ya manut bosene. Yo. Gubuk asmara. Yo, langsung. Cepongnya ganti. Sese. Apike kan nembang iki, Kek. Yo, bar iki. Yo, cepong lah iki asli Sragen ya niki. Putrane Ki Lili. Sapa bapakmu? Namane Dik Didik Setio. Setio Nugro. Lampune ditulisi ngene iki. Ki Didik Setio. Tenan kuwi. Aku sirku tak tulisi ya sirku. Ya apa ngene iki? Diganti. Yo gubuk asmara langsung kasih. Yo. Masih bersama Sera Ginan. Apa artinya malam minggu bagi orang yang tidak mampu mau ke pesta tak beruang. Yo. Akhirnya thank you.
sip. Saya gentenan. Gentenan. Ono kendang banyu pangene. Mas Pandu, nopo Mas? Gelang alit apa sambil kemangi? Mas manut Mas Pandu aku. Manut pembalunge, Mas Wahyu. Banyuwangi. Ya, gelang alit. Sing nembang Mbak Sopo. Mbak Rizky. Mbak Diajeng. Wah, sing dipilih rek. Mas Wangi ngopo? Terus milih. Ya, oke. Gelang alit Mbak Diajeng. Mbak Jumeneng, Mbak. Nggih. Ya, oh. Ini kan. Yo disupport itu lu ndat. Wani-wani opo iki? Pripun kabare, Mbak? Wah, saya sangat di. Wah, jan matur suwun lho, Mbak, wis.